oh oh up gas oh ya iki lo Turangga Jaya lo mok wos lah oh ya he hop hop ya siji diaturke Sri Kandi wonten dalu punika ya Pak. Ohoi. Sigrak lan uga halus-halus ya panalus ya panggir ya iki kan kawinatan Sri Kandi Turangga Jaya iki ana pira man kowe coba sik tak hitungi nggih dur iki cacahe ana 8 lho nggih ana 8 ya man weh yo hei no Sri Kandi kembar cacahing wonten 8 ya. Ayo kanca ayahi karyaning prajurit kene kurgunang kandhang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu
Olotis kontrol baris, olotis kontrol baris, olotis kontrol baris, olotis kontrol baris. Iki mau sajake kok peteng ana apa to, Mang? Lampune mati nggih. Saiki wis padhang meneh. Hei. Jajale to. Jajale to jajale. Tak waspadake ana 8 iki nggih. Aijis. Kabeh ayu-ayu. Ya iki para putra-putri saking Rangga Jaya Kendhang Dulur. Wah. Oh. Hei. Yuk. Nah. Oh. Dikepelake mas. Loh. Ah. Oh. Jos. Hey. Nah. Hey. Oh. No. Jos. Go. Nah. Oh. Hey. Up. Stop. Hey. Ya. Hey. No. Ayo lomat, yo iki sing kawinasan dening Rangga Jaya. Woi. No. Oh, nah. Just. Yeah. Up. So. Hey. Yo. Ayo diaturke griya-griya sesarengan Rangga Jaya. Yo dikepenake wong loro iki. Krungu musike kandhat gandut goyangane kenong kempule iki asli jaranane eling sliramu lagi nyuwun lagu jebul rangira tresna rasaku Sliramu
aku mong tansah kelingan nalikane melu tetembangan tuni mas aku mong tansah kelingan nembangake tembang lagu katresnan terus noso wengi tansah kelingan sithik-sithik wae oh oke no hey yo off hey son goyang sithik jaranane iki lho jaranane Rangkajaya yo ya yeah so
Asik. Ayo nduk goyangane dikepenake. Goyang titik. Iki lo iki lo Turangga matur gunging panuwun menika wonten